Karang wong wedok iki kadang kala sok GR ngono kuwi ya. Iya. GR piye sih? Ini menurutku ini yang untuk bisa menggenjot hanya suamiku. Padahal sing nang kempul apa. Saiki sing empel loro lho. Ayo sing sijine. Sijine sing endi? Ayo sing bojomu sing ngendi? Aku terima apa entuk wong Faihung kan. Oh, my home. Kok wong Faihung pengempule gundul terus jenenge wong Faihung. Anggri gong tendangan tanpa bayangan. Malah ngirit sampo. Kayak jeruke kecute ra umumi. Ojo tomot kok ora. Lah aku nek ra tak pangan ya piye wong dine jeruk. Nah wong kowe iki biasane kowe nek ratake jeruk nang siwon kae opek jeruk. Kae lho, jeruk apa sih nggo gawe wedang kae? Nipis. Jeruk nipis kae dipethik ya di sikile papat kuwi coba gagan. Kok sikile papat? Lah lengen tak kira nek kempol. Mosok resa bedake sikil kalau rengan. Ayo tanganmu nang ngene kaya kempol. Iya. Kempol nggo ngantil ya iso lho. Modaro, modaro. Ra melu-melu aku. Sapa sing Sing tak unekke iki sapa? Sing kan medhot sapa? Sing tak unekke iki sapa? Siapa sing ngonekke Pak tadi to? Ora kowe kok ngunekke aku modaro iki. Kowe sesuk arep duwe duit ora? Ya arep lah, masa arep duit. Ngunekke juragan kok modaro. Nah aku modar kowe arep nyindani sapa ayo. Oh iya bener mampun. Ya wong iki parane arep nang endi? Lho ha iya nek rak sesuk. Iya. Oh ya isin Lah butuh. jenenge aku lagi medun wis diunekke lho nek Lisa ora. Oh ayo awak ki nek Ayo. sinden ki nek gegeden tak ya ora apik to. Sing muni sapa? Samangan sinden nek cilik-cilik ngene iki rak ya apik-apik to. Gedhe ki ya ora sah kabeh. Lah apa aku